Kucingnya siapa ya? Bu kucing liar gini kucing. Ojo mana kucing macan singo liar gini. Macan singo liar nang kampung lo. Kan tekan di mang. Itu. Jadi kan sibuk stand up komedi. Duduk stand up komedi. Apa? Stand by komedi. Ya kok ngono? Ya lek arek-arek gak iso job aku dicelo. Ayo stand by to ae. Aku penjaga nang kan. Iya. Kok ngene iki sampean celuk ngene iki akhire. Tapi awal-awal iki rame ya, mulai rame ya stand up. Oh, stand up ya. Lah syaratnya stand up komedi ki apa sih? Anu sampean ngumpulno KTP. Terus mari ngono kakak. Kok syarat-syarat njuk raskin kok. Enggak, wong kadang-kadang stand up komedi kan beda ambek grup kan lawak. Oh iya, beda. Bahan-bahane ngono. Oh, bahan-bahane ya keseharian lho, lek keresahan koyo aku resah ambek sampean ngeyelan ngono. Pake bahan tak elok-elok nang panggung. Oh, berarti kan enak lho kan uripmu ya resah tok. Iya. Urip ki ra resah terus kok. Kan akeh lho. Lah kok stand up komedi ku mek dadi apa keseharian ya. Keseharian wis padha asline padha ambek dagelan. Lah kok wingi kon kate pegatan mbok bojomu gak mbok muat. Lah apa diceritakno nang nggone kene iki lho. Keresahan. Iya tapi ya iki delok wong akeh. Jaremu nek bahane stand up comedy ku keresahan. Aduh. Apa itu tuwek klimbrak. Kowe. Maksudmu piye kok moro-moro wong tuwa disenggrang. Jadi manungsa yang mbok rodok kreatif titi dah. Waduh. Ayo gimana aku bahas masalah. Orang dua penggawaan plan. Kata belajar tentang komedi. Lah. Rabe-rabe nah aku ambil bujie sampean. Ambil anak sampean. Ya mau. Aku ini lulusan Universitas Medaeng misalnya. Hebat. Waduh. Universitas pejabat-pejabat artis-artis wis tau runu kabeh. Lulusan runu kabeh. Medaeng, Universitas Medaeng. Internasional. Medaeng lak hukum. Lah iya. Gone Medaeng gone apa? Eh? Gone apa? Pokoke Medaeng wapi. Kuwi iki gone penjara rek gendeng. Eh, iku gone sel, awakmu di sel iku. Lah tapi pejabat-pejabat kok runu kabeh. Ya wis. Sing kena masalah kok. Sel. Mantan iku. Mending kono kuliah nang anu, nang ndi? Apa ijo apa? Pondok ijo. Nah. Ru. Nang pondok ijo. Podho ae. Ya umpama kon mlebu nang pondok ijo, pondok ijo kan kafe, ya. Heeh. Mlebu rono karaoke memane. Kok lagu apa kon kira-kira? Yelal maton. Masa ono nang ngene kono. Lha kenapa iku tok? Ya gak cocok nang kafe kok lagu Yalal Waton itu. Iya, lagu nang kono akeh. Lagu opo saiki? Ya dangdut ana. Dangdut opo? Loh, ya judule koyo sing lagi in saiki koyo apa? Ojo nangis. Iya, lagune iki lho. Sopo? Caknan. Ya. Caknan. Caklo. Caklo. Caklo sing apa lagune? Lha opo? Iku ono nang karaoke. Oleh nyanyi kok apa? Ya kan nyanyi nang wong bal. Udah tahu nyanyi suarane elek. Elek ora elek lagune to. Kon kok menghi awakmu kok menghina fakta iki. Elek sak wonge. Kaya gane ganeng kok. Lah iya. Wis iya apa kon kreatif ngene iki enake kok usaha apa ae. Aku nduwe ide. Ya dopo? Ngobong-ngobong omah pojokan iku. Aja ngawur. Ngawur. Ayo iku. Ngedu bojo cak uki lah ya. Hah? Ngedu bojo cak uki. Ambil bojoku ah? Duh. Didu ambil bojoku ah? Bojo cak uki, didu ambil cak uki. Oh, supaya geger. Iya. Selama ini kan rukun-rukun aja. Iya. Ya wes. Ayo, iki aku belajar. Ojo, gak api nguniku. Alah, melo ae iki. Api ya, gila. Api ya. Gila apa ya? Kok iso gila api lo? Ganti geger. Ayo, ayo. Iku provokator, gak oleh ngerusak rumah tangga nih uang itu loh. Diluto akhirnya gak rukun mana? Ayo, diluto emak isak. Iya lek rukun. Iki, iki. Kau apa? Wah, gak sampai lah. Iki kayak no cak uki yo. Kau tuh cewek iki. Yo. Terus? Kongon ketemu nang pos. Oh, nih dintene wong iki. Dintene nang pos. Heeh. Baik bu. Iki yang kau tak kayak bujui. Oh, iki kau tuh nolanang. Heeh. Karena bujui nih. Heeh. Yo, sip. Tas. Kok berbahaya ngono? Apa iki? Apa berbahaya sekali-sekali? Wah, gak melok aku. Pokoknya gak melok urusan iki. Duh. Wah, tinggal ngono. Kalau sing ngidur ku banyak lho. Hah? Sing ngidur dibayar lho. Tak balekno kok. Gak apa-apa ya. Ayo. Gak apa-apa ya. Serono sih sapa? Aku tak nang
bojoe. Sampai nang cawkile. Iya. Yo ayo. Aja sampai ketemu. Kau nengai kena sing wedok sampai ketemu gil. Iya. Aja aja sampai ro. Aku yang ngono. Iya. Kena kia sampai ro awakmu. Aja sampai ro caw. Bojoe. Jane iki ana apa sih? Sik kok pirang-pirang dino iki rada aneh-aneh gak koyo biasane. Mosok diceluk titik nyentak, diceluk titik nyentak, dijak omong koyo ana sing dijelit-jelitno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cak Ukil ten pundi? Unggule Cak Ukil ta? Nggih. Ana nang mburi wonge repot, kecek iku mang kecek. Lah biasa gak enak ta saiki? Enek, kecek tanda gawe nak guru umba-umba. Aman. Kapan aman bareng iki? Kate lapo nak aman-amanan bareng. Sumpah aku dik, judek aku. Lapo? Saiki ku piye yo? Lek dijak omong malah nyentak-nyentak ngono. Ndah yo, iku berarti tandane iku cawkil duwe liyo. Duwe liyo iku apa? Sampe niku aja terlalu percaya ambek wong lanang. Lha nek ambek bojo yo kudu percaya. Lah iya tadi nyentak-nyentak. Biasanya nyentak-nyentak iku. Lek biasa nyentak-nyentak nek ambek aku gak. Lek ambek aku gak. Terus saiki iku biyen iku nek aku kate ndeloki HP-ne iku tak buka ngono wis kene. Lah yo. Saiki iku tak buka gak kene ana kuncine ngono. Lah yo enek wedoan liya iku. Waduh. Kok ana wedoan liya barang. Awakmu nek ngomong aja ngawur. Pokoke iki aman sih. Dadi lingak-lingok golek aman ta gak iku mang sakjane golek ya apa sih? Disno, tak kei. Dijak ketemuan wong iki sampean nang pos. Iku sapa? Saiki. Sahabate sampean jerene. Sahabatku kok ngono? Ganteng sih. Ya ganteng ancene, tapi sapa? Iki kok isih ta? Kok iso oleh foto iki? Iki kan mestine wong e metu awakmu. Terus ngomong kanca apa iki? Kancae Kupus Pita, iku bojone Cak Ukil. Iya bener. Kon ketemu nang pos saiki. Gak, kanca apa SD, SMP, SMA, TK. Kanca mesra. Juga aru. Awakmu kok gelem ae dikek iki? Lho, sampean dijak ketemuan nang pos saiki. Dadi aku kudu metu nang pos. Heeh. Saiki. Iya. Saiki. Kok iyane kok ngono? Wis rata piye? Saiki ndang cepak-cepak sampe ning nang pos. Kudu budal saiki. Aku gorong mari nek nyapu, Dik. Tak ngale timbang keron cawkil. Kok ono aman-aman barang iki mang piye ceritane iki mau? Nang coba lampir sing on lemang genung ke bedine. Gak sambang kirimayan kirimayan iku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa sih, Cak? Aku nak kene. Kok nyanyi ke mana? Nyanyi. Lagumu ganti apa rek? Lagune pas. Aku apale mek iku toh. Lah bisa nyari lho, lagu tak peke. Tak peke. Lagune sampean dhewe iku. Iya, kan nyetel balas kan. Gak nyene suara lek lagune penak, suarane sing gak penak. Heh? Suarane sing gak penak. Kadorono jare. Lah apa sih? Rekorde lho. Sopo iku, Mang? Barane juragan. Sopo? Eh juragane kok iso. Heh? Juragane sumpah. Iya gara-gara transferan separo. Wis kadung kebayar kabeh, ketoke iki wis gak lanjutane gak ono tapi. Ngoinan matang. Aku ndelok isano kadang-kadang wis kadung dilunasi kabeh ternyata kono bulat matang seneng apa ngono kan mobilmu nyar iki alhamdulillah Cak cara ngono ya disyukuri ae sih iya gambar dol iki lha apa didol cek tas kole iki iki lagi ya nek cek tas didol aman bojone wis lawas ya iya anjene iki dol lah ini mobilmu nyar iya tadi nah, tolkan eman ya eman sih kayak itu oleh ayo bojomu lawas kan ya ini wis polas tahun ini wis dan podo nyari bojomu dijol no
gue bojoku. Maksudnya piye sih tak sampean? Maksudnya piye? Kan wis lawas. Lawas. Lah bojoku ya lawas. Lawas. Nah supaya nyar bojomu ambek bojoku dijolno. Ya gak matuk sih. Udah nyar nungso iku. Yo ngene. Kayak kon tau ngene, aku tau tempat kapal nang kapal. Nang per, nang ndi? Nang Madura. Ono wong tuwek. Wis tuwek. Tuwek karo umure 70. 70. Gua yang gerok wombo nang kapal iki. Nang kapal. Tuku topi nyar. Tuh. Iya. Panginan gebes. Gebes. Ketara angin. Iya, ketara angin kan aku bu buka. Dek iki abot topine. Lah iki buka ngene kan. Tak elingno kan aku. Iya. Bu iki lho bukane jenenge sampean wong ngerti agama iku aura. Sampean elingno sih. Diumbar-umbar ngono. Iya. Wate iku nek kan suwelek ngono. Topine coba kli. Bu iki lho buka. Gak apa-apa nek kene suwe iki sing lauk sing nyar. Dadi aman. Aman topine. Ya sampean kebacut ngono melok nutupi. Ngene lho jawab e kok ngono. Kudune kan ngene kan iso. Gak apa-apa nek iki selawas iki sing nyar. Gak tenang. Sampe kemana itu kondi? Hah? Itu kondi? Bisnis mah, kok gak kondi omah Wah, sampe ini bisnis modeling. Boleh bisnis itu aja-aja. Tapi sampe bisnis itu ben gak tau tayo ya. Apa? Lihat, dodolan pentol, gagal. Mari ngunu terus dodolan tahu bulat, gagal. Joko tak dalam bok tuh gue. Eh, cok, kemarin ngunu-ngunu. Joko nanti? Nang jeruk. Bob, iki mang sedino kak ngomong balas karo aku. Iya kak sedino. Lah makane aja digawe bojoku ngono iku. Gak digawe piye semuanya bojo? Heh, iki temen. Serius iki. Kon dinteni iki cewek iki. Moh, mawur lan. Iki jarene mbok kancamu sekolah mbok kowe jarene kepengin katakan aku. Mas, omae cak ukil niku pundi? Heh, cak iki bojo iki lagi meneng aku lagi meneng nang karo bojo. Lek aku sampe nemoni arek wedok, walah gak karu-karuan tambahan aku. Ah, gak masalah iki ketemu nono kok bojomu tak menane. Lah lapo kok? Lah jeben padha no. Kok men padha padha mas aku gak nemoni iki opo tak nemoni bojoku dhewe. Temu nono rek gak mbok temoni iki gak dadi kancan iki. Lha yo gak ngono maksude iki lha terus aku lapo? Iyo gak ngerti janjiane apa jarene kancamu biyen. Wah yo lho. Iya cak tapi aku yang jaga perasaane wong wedok. Sumpah mau bojoku ketemuan karo wong lanang aku mangkel. Makane aku mau ketemuan karo wong wedok. Ya gak ngerti urusan apa bisnis mbok apa. Ha lek bisnis ngono jek dapat. Tapi aku kudu nemoni nek kon gak nemoni gak dadi konten iki. Kok terus. Aku gregeten sampean mesti. Lah ya makane kon kudu ketemu iki. Ketemuan lho pos perapatan kok lho. Nang pos. Pos. Kapan? Tapi aja sampai karo bojomu. Iya iki. Iya tak gak mungkin tak aku terus nemokno ngene wedi tak aku. Lah iya. Ana bojoku wis matu kok. Bojomu tak fotoku piye? Terus rapo? Iki foto dhewe foto. Terus ketemu ngono ta. Terus ketemu. Ya saiki lho ya. Saiki. Temen aja sampai karo bojomu. Saman kok koyo tau temenan ngono sih. Iya sih masalah kok dikira aku bakar-bakar ngono ya. Iya iya. Temen rono. Temen-temen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suwun kapal wong tuwek iku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kereketan aku lawan tuh cerita gak tau wayo blas. Sapa yo? Lek delok ponine ku ancene koyo kancaku jaman SMP biyen, tapi mripate mosok sipit kene. Sapa yo? Nek SMP ono sing koyok ngene rambuté. SMA ku ono sing matane koyok ngene, tapi rambuté kriting. Iki ya idamanku ancene, tapi aku kan wis duwe bojo, gak mungkin. Jare nek kene kok gak ono wong bojo idika iki aku nangan. Endi ya? Eh, Mas, Mas. Mbak. Oh, mboten. Nggih, ngapunten. Gondrong sih. Padha. Tapi putih iki nanti to aku nanti kerjain Mas. Oh gak podo ponine munggah iki ponine mudun kedhuwuran poni iku mau aku dikerjai Dika iki rasane gak enak ati kowe Mas. Aturun ngapunten lho. Diserek ngene iki malah koyo ABG negelisan tenan gak seneng aku iki temenan pogak sih sakjane. Mas, os
Mas, gak masuk. Gak jadi Mas, Kak. Jelas duduk. Terang gak masuk duduk, yuk. Seje adoh. Coba sih ini? Kan coba sih? Rasanya kok ini dikerjain ya aku rasanya. Kok sampean rene? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa sampean nang kene? Yo nek boto ae. Lha jenenge wong wedok kan nek omah nyapu-nyapu. Wis mari. Unggah-unggah. Aku wis mari. Durung masak tapi masak gampang mari ngene mulai. Jenenge bojo kalah yo lesu sih, Bu. Yo pisan-pisan iku aku yo tak mlaku-mlaku ambek metu iko. Nggih, Bu, nggih. Masih mlaku-mlaku iku wong wedok iku aja lali tugase sik. Gak tugase dimarekno sik baru mlaku-mlaku. Aku gak lali. Lah nyatane durung masak. Soale gampang nek maras masalah masak. Lah aku kan lesu. Lah lesu lah apa nang kene sampean. Lah kula iki sampean ayo. Terus kate mangan ngono. Lho yo gak tak ngkon mule ndang masak kono. Lha iku apa nyenget-nyenget run? Padha aku ya kate takon iku mang teko adan kok tak wasi ya nek. Ora, aku kan gak nyenget-nyenget lho, gak nyenget-nyenget sih. Wani diuculno ngene. Aku kan nek sopan nancene kudu ngene. Yo gak yo kudu ngene sih. Sendro sampean lah yo gowo-gowo sih. Ora lho, lho. Iso ngaduk lho. Iso ngaduk. Yo ketengi-wingi iso ngaduk iso mlaku tekan kono lho. Lho. Sampeyan mrene iki mang apa? Aku ya iku maksudnya jarene ana sing kate petuk aku kebacut sampean dadi wong wedok mangkane saiki wis melok-melok senam terus melok-melok nyanyi pungkasan iki aku senam iku programe PPKK pungkasane terus aku yo kae terus wedok capopo sampean koyo ngono iku aku yo ketemu kok ngene iki sih. Aku kok terus mbok seneni to, Pak. Samane ngomong omahku yo aneh, mangkane tak nengno rumangsa tagak sampean. Tapi nyatane sampean ketemu karo ngene iki sapa wong lanang sing gak iki iso tak jelasno, iso tak jelasno. Saiki aku jelasno kene apa WA-ne sandine diganti. Kene apa saiki lek jomong mesti getak-getak. Kale kancaku iku sampe dimenengno gak rumangsa. Kancaku iki gladik. Gladik apa? Gladik pungkasane tapi sampean koyo ngene buktine. Iki ngono kena dijelasno, Pak. Dijelasno opo yo gak kok. Lah wong ngetek kok iki ngelayu digenahno. Gak kan dhewe lapor rene. Lah aku gak sampean kok. Urusan mangan kan gampang kok. Se. Pak, aku pungasane sampean koyo ngene iki. Sik ngadeg apa? Tibake ku mang tangane iso mbuka mergo nglunggu iki ta. Lho iki mang asli nok kene. Dadi iki sing marai. Dudu, iki mang asli. Dadi iki sing marai WA disandi iki. Oke. Iki sing gak rai bentak jak omong mesti aku digetak iki ternyata bocah iki. Dudu. Terus nang kene ya janjian nang kene. Dudu. Sopo kate metuki. Omong apa saiki? Omong apa? Oh, gak iku mang aku di kok dijak cak silo. Dijak sapa? Cak silo iku mang ngekeki aku. Terus gelem. Maksudnya ngekeki aku foto jarene ya arek iku mang kepengin ketemu sampean ngono. Sopo sing ngajak ketemu aku? Iku. Enggak, gak kenal. Aku gak duwe kanca model koyo ngene. Aku mang. Oh, ayo apa iki penjelasane wis? Iku. Sampean mang nuduh aku sing jelas engko aku iso jelasno wong iku mang sapa? Iki saiki sapa? Oh, sik ngene. Saiki kita kok sapa sampean? Sing iku. Sing iki. Iki teko sapa? Aku ku prejenane sapa iki? Teko Dika. Teko Dika iki mang moro nang omong andane nek sampean digoleki wong iki ngono. Sampean teko sapa? Iki teko Cak Silo. Oh, iki gak blaen iki wis. Iki ana sing gak ngene iki. Golene wong loro iki sih. Tak golene. Wong gak payah karo iki. Sampeyan iki mulya, mulya sik. Aku tak golek iki. Sampeyan kok mulih lho ya. Iya, mulih. Aja nyentang-nyentangan meneh lho. Ora. Ini ojo disandingan meneh lho. Wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nok iki pokoke gawene Dika karo Cak Silo iki. Golekane.